dan itu malah sebaliknya akan menjadikan jurang kesengsaraan para manusia-manusia tersebut yang penuh kesombongan, yang penuh kedengkian, yang penuh iri dengki kepada orang lain. Bersatu bahu membahu melestarikan seni budaya bangsa dan adiluhung, warisan nenek moyang yang terdahulu. Jangan biarkan punah dimakan zaman. Wahai muda dan mudi, mari berkarya demi masa depan nusa dan bangsa. Selamat pagi, salam rahayu, salam sejahtera untuk kita semuanya. Kembali bertemu lagi bersama saya, Gogon, dari Sanggar Gogon. Akan saya lanjutkan lagi seri Ramayana yang lakonnya Sastro Jindro Hayuningrat sampai tamat. Ini untuk yang ke-41 sampai 50 akan saya selesaikan untuk pada sesi ini. Duh Sang Begawan, kula nyunaku ing pangaksami bukti kula kabur amarga nafsu kula. Kula kraos bilih paduka menika Bathara Kamaja ingkang badhe antum kabagyan. Nanging paduka luwih agung katimbang sinten kemawon. Lan kula boten badhe sesandingan kalian paduka guru kula Sang Begawan. Sastra Jendra menika boten namung wonten ing tulisan, nanging wonten ing panguripan. Sastra Jendra menika boten namung dipun pahami kemawon, nanging kedah dipun lampahi. Saestu kula nyuwun duka duh Sang Begawan ingkang tulus suci. Menika pangucape Dewi Sukesi kanthi netesake luh kang mili aning pipine lan nglunturake werna abang kang diblaskon sarta lambene abang luntur amarga kausap dening tangane. Mulat Bathara Guru kagiat marang kateguhane Begawan Wisrawa, gedhek marang kekuatane Begawan Wisrawa kang ora kepilut ayune marang Dewi Sukesi. Banjur Bathara Guarsa nyoba kekuatane Dewi Sukesi kanthi lembu ing hanggane Begawan Wisrawa. Nah, ini pada seri ini melanjutkan yang seri kemarin, bahwasanya pada saat Dewi Sukesi menggoda Begawan Wisrawa dengan kecantikannya, dengan kemolekannya, dengan bibirnya yang diberi lipstik dan sebagainya, Begawan Wisrawa teguh pendiriannya dan tidak tergoda oleh kecantikannya, oleh kemolekannya Dewi Sukesi. Pada akhirnya Bathara Guru loncat dari raganya Dewi Sukesi. Pada saat itu Dewi Sukesi menangis sejadi-jadinya, nelongso atau kecewa kepada dirinya sendiri bahwasanya sudah menggoda gurunya sendiri. Makanya terus tangisnya sang Dewi Sukesi dengan air matanya, pipinya yang diberi merah-merah akhirnya hilang, terus pupurnya atau ginjunya itu semuanya hilang dengan tangisannya Dewi Sukesi. Kemudian Bathara Guru loncat dari raganya Dewi Sukesi kembali masuk ke raganya Wisrawa, dan ini yang akan digoda adalah Dewi Sukesi. Jadi gantian. Bathara Guru lumebu mring hangganing Begawan Wisrawa. Wisrawa pindha adus ing samudra kang kebak getih. Telapak aning suku gemeter arsa sumanding marang Dewi Sukesi. Sukesi nggara putraku, Danaraja wis prapteng lampus. Sukesi, ora ana gunane ditangisi. Ayo Sukesi, tak
pondong tak indit. Bumi kang dadi seksine marang cipratane getihmu. Lalekno Danaraja Sukesi, pangucape Begawan Wisrawa. Nanging ing jero atine Begawan Wisrawa mbrontak apa kang diucapke. Sang Begawan paduka mirengaken panjeriting jagat. Kembang Sri Gading nutupi netranipun awit nandhang kasedhiyan. Para dewa sami ngguyu ngakak amargi kula lan panjenengan boten siyos balekaken jagat. Oh Sang Begawan, mugi-mugi paduka eling dumateng janji paduka. Budi luhur panjenengan sampun ngantos katutupan hawa nafsu paduka. Pangucape Dewi Sukesi lirih suarane. Kaprungu ing talingane Wisrawa dadi jenggirat. Kaget Begawan Wisrawa kinan arsa demek astane Sukesi lemes. Begawan Wisrawa sigra njaluk pangapura marang jagat sak isine. Nah, jadi setelah Bathara Guru masuk ke jiwanya Begawan Wisrawa secara lahir mengucapkan bahwa Danaraja itu sudah meninggal, sudah lampus, dan akhirnya ingin mempersunting Dewi Sukesi dengan kecantikannya, dengan ingin memilikinya. Akan tetapi Dewi Sukesi teguh pendiriannya, tidak bisa, dan mengingatkan kepada Resi Wisrawa, wahai Resi Wisrawa, apabila ini terjadi akan terjadilah malapetaka yang sangat luar biasa. Pada saat itu batinnya Wisrawa juga sebenarnya memberontak dan diingatkan oleh Dewi Sukesi. Akhirnya ingat bahwasanya ternyata ini adalah godaan yang sangat luar biasa. Bathara Guru sigra mesat ing kayangan. Pranyata Bathara Guru gagal anggone anggoda marang Wisrawa lan Sukesi kang ameh nyedhaki ing ambang kasampurnan. Jagat saya horeg awit keprabawan dening dayaning manungsa kekalih kang ameh pundhat ngenya gegulang mring kawruh sastra jendra. Guntur sesautan bledhek kelat tatit terus ing ora tau leren kaya-kaya jagat bakal ubah dadi tatanan kang anyar. Dumadakane kayangan lawang sela matangkep kadadian geger kadya banyu lemebrek mili getih saka tutu ing para raseksa kang sirahe manungsa. Sela matangkep gemeter lawanging diajar banjir getih kuwi nganti kaget. Satpame sela matangkep yaiku Cingkara Bala lan Balapata. Lah pada saat Bathara Guru sudah putus asa menggoda Dewi Sukesi sama Begawan Wisrawa, ternyata kedua orang ini teguh pendiriannya, dan Bathara Guru khawatir apabila ini menjadi kesempurnaan yang sejati, ini akan merusak tatanan yang belum saatnya. Akhirnya para dewa sangat kewalahan dan jagat ini horeg, banyak malapetaka di mana-mana. Marudaya klengklek balung ngatandak wewe pocong jrangkong padha nglangi ana ing banyune getih mau. Banaspati nyemburke dadi kawah-kawah Gunung Merapi. Gendruwo padha ngangkat bumi arsa diuncalake ning lawang sela matangkep. Sak mburine para makhluk jahat kuwi mau akeh tangising para manungsa mayuta-yuta kang isih pengin turu ngeloni dosane. Para raja rajaning dewa padha metu rungokno aku. Swara kasar kaya kaprungu saka lawanging sela matangkep. Bathara Guru ngadeg aning sela matangkep, gemeter atine nonton para prajurit jahat kuwi. Ayo tontonen mayuta-yuta manungsa kang melu aku. Para manungsa durung kesel karo dosa-dosane, tontonen tangising para manungsa kuwi. Amarga kuwi sing karepe manungsa aja nganti tangising para manungsa ki ubah dadi kabungan merga patrape Wisrawa lan Sukesi.
kang nyedai kasucen. Ing saiki wis ana lawanging sastra jendra pangucape bangsa berkasan kang wadul marang Bathara Guru. Jadi para makhluk-makhluk halus yang jahat ini tidak terima apabila Dewi Sukesi dan Wisrawa sudah sempurna menguasai apa itu yang namanya sastra jendra Hayuningrat. Dan para berkasaan, para makhluk jahat itu tidak terima bahwasanya masih banyak manusia-manusia yang ingin ngeloni dosane, yang ingin bergelut dengan dosa-dosanya. Dan ini tidak akan diterima oleh para makhluk jahat tersebut. Dan ini makhluk jahat tersebut pada demo kepada Kahyangan, terutama kepada Bathara Guru. Rajaning Dewa, aja mbok kira aku wis kasil anggonmu mlebu ning alam kelanggengan. Para manungsa iki isih kekuasaanku, isih darebekku. Pacobaning manungsa durung komplit. Manungsa kuwi lanang karo wadon. Manungsa kuwi durung dadi sampurna menawa amung lanang tok kang duweni budi luhur kang sampurna. Lan manungsa uga durung sampurna menawa amung sing wadon tok sing duweni budi luhur kang sampurna. Bali ya medun ana ing Marcabada rajaning dewa. Manungsa loro mau Wisrawa lan Sukesi kudu dicoba bareng-bareng. Mengko kowe bakal ngerti menawa manungsa loro kuwi isih nandhang dedosan. Wisrawa lan Sukesi ora bakal iso uwal saka regemanku. Manungsa loro kuwi mau isih padha karo manungsa lumrah liyane, senajan disurbani utawa dibuntel kanggo pakaian sing katone suci, kuwi amung ing tata lair ning jebule batine ya ora suci. Panjaluke prajurit berkasaan. Jadi para makhluk halus, para prajurit berkasaan ini tadi tidak terima dan ingin tetap harus dicoba kedua-duanya. Karena para makhluk halus ini tahu bahwasanya Wisrawa dan Sukesi ini adalah masih makhluk titahing Gusti yang biasa, bukan yang sempurna. Mereka juga manusia yang tidak luput dari dosa-dosa mereka. Iki penjaluke para makhluk-makhluk yang jahat banjur Bathara Guru bali Kahyangan nyeluk garwane kang aran Dewi Uma. Jadi nanti akan digoda Dewi Sukesi dan Wisrawa akan digoda kedua-duanya. Dan bagaimana nanti kekuatannya Dewi Sukesi dan Wisrawa, apakah masih menjadi orang yang berbudi luhur ataukah sebaliknya? Garwa ulun Uma manira tak suwun medun ana ing Marcapada bareng kelawan ulun. Sukesi lan Wisrawa wis meh pundhak anggone gegulan sastra jendra, nanging salah sijine saka dheweke malah nyemplung ning jurang kanistan. Nanging sing siji wis bisa lolos ing panggoda. Mula saklarane kabeh iso nyemplung ning jurang kanistan awit saka protese para bangsa berkasaan kang jahat iku. Aku rumangsa ora adil amarga amung nyoba salah siji manungsa loro kuwi mau. Mula saka iku Uma bareng sak lakuku nggodha marang Wisrawa lan Sukesi bareng sak nalika. Pangucape Bathara Guru. Sigra budal Bathara Guru lan Dewi Uma arsa jugarake Begawan Wisrawa lan Dewi Sukesi anggone gegulang marang sastra jendra. Jadi atas dasar demonya para raksasa, demonya para makhluk-makhluk halus yang jahat kepada Bathara Guru tidak terima, akhirnya Bathara Guru meminta pertolongan kepada istrinya yaitu Betari Uma untuk menggoda Dewi Sukesi dan Begawan Wisrawa secara bersamaan. Kekuatannya Wisrawa lan Sukesi dicoba dening Bathara Guru lan Dewi Uma. Bathara Guru nusuk mring hangganing Begawan Wisrawa. Dene Dewi Uma manjing mring hangganing Dewi Sukesi.
weteng dedet ing madyaning taman Sekar Kenanga amung pasambate nafsu kang njaluk welas. Manuk gagak mandhek nggen manggung kaya biyung tuwa kang sedhela meneh bakal mati. Saya bengi, saya adem. Kaweningane bengok sak bantere. Kaweningane kang agawe ambles ing jurang kasengsaran. Manungsa loro cacahe Wisrawa lan Sukesi nggenya sare lali Purwa Duksina. Sastra Jendra kang mapan aning jiwane Wisrawa lan Sukesi manungsa loro kuwi mau tega mateni lan uncat saka kaweningan kang luhur budine. Manungsa loro kuwi gagal ngendhaleni Sastra Jendra kanggo panguripan kuwi. Senajan manungsa loro kuwi wis apal kitabe nanging ya tetep diterjang. Jadi Dewi Sukesi dan Wisrawa ini Bathara Guru masuk ke jiwa raganya Wisrawa, Betari Umum masuk ke jiwanya Dewi Sukesi. Dan kedua-duanya ini hilang ingatan. Yang diingat hanyalah hawa nafsunya, birahinya. Akhirnya kalah dan akhirnya terjun di jurang kesengsaraan yang belum menjadi sah menjadi suami istri. Itulah yang terjadi pada Wisrawa dan Dewi Sukesi. Jagat kang maune bumi gempah gunung jugruk saiki dadi tenang. Langit kang ora udan getih, bumi kang bengkah dadi pulih. Para berkasaan guyu ngakak-ngakak, seneng atine iso jugarake Wisrawa lan Dewi Sukesi. Nanging mandheke bumi bengkah iku maratandani menawa para manungsa bali maneh urip kang cedhak dedosan. Jagat raya iki gagal sida kadunungan urip kang sejati. Lan Sastra Jendra amung dumunung ana pangimpen marang para manungsa kang taksih kasuningan hawa lan nafsune. Jadi pada saat Sukesi dan Wisrawa ini kegoda dan mereka melakukan seperti layaknya suami istri, hujan ini, banjir ini, bencana ini menjadi tenang, lautan menjadi tenang, gunung-gunung menjadi tenang, dan para berkasaan, para makhluk-makhluk yang jahat sangat tertawa terbahak-bahak. Inilah yang akan terjadi, bahwa manusia ini masih banyak mengandung dosa dan banyak yang mengumpulkan dosa-dosa mereka. Dan ajaran Sastra Jendra ini hanyalah pada angan-angan saja, angan-angannya saja, dan tidak terjadi di dunia ini. Yang ada hanyalah hawa nafsunya para manusia yang ada di bumi ini. Sukesi anjerit aneng jeruning ati, kamulyane dadi jurang kanistan, rekmane wudar aneng plataraning Sekar Kenanga. Morat marit sabubare disenggol Wisrawa kang reget jiwa lan ragane. Wisrawa katon pendhita tuwa kang uripe kebak dosa, lan dening para dewa wis ora ngidung aneng sak dhuwure geni kuburan maneh. Sukesi, nasib apa kang ditampa marang awake dhewe? Busanamu kebak getih, getih kuwi dosa-dosa kang mapan aneng jagat raya iki. Sira ngarepini anakku Sukesi, Sukesi. Saka kandunganmu bakal lair manungsa kang kebak dosa ing tembe mburine. Anak kuwi kedadian amarga saka hawa nafsune dhewe. Hawa nafsune awake dhewe, Sukesi. Apa awake dhewe bakal nampa kedadian iki? Awake dhewe nandhang dedosan anakku.
Sukesi lan kowe Nggerdana putraku tak tresnani. Bapakmu njaluk pangapura, Nger. Pangucape penangise Begawan Wisrawa kang rumangsa ora iso nggondheli janjine. Jadi setelah mereka melakukan saresmi, melakukan layaknya suami istri yang belum resmi menjadi sah menjadi suami istri, akan melahirkan jabang bayi yang sangat akan merusak bumi ini, akan merusak jagat ini. Dan penyesalan itu tidak ada di depan, penyesalan sebuah tindakan, penyesalan sebuah apa yang dilakukan oleh para manusia itu ada di belakang. Dan Begawan Wisrawa sangat menyesal sekali. Sudah banyak dosa-dosa yang dilakukan oleh Begawan Wisrawa, walaupun itu adalah orang suci, orang yang dianggap suci, orang yang dianggap bersih, begawan, orang suci dan lain sebagainya. Akan tetapi Begawan Wisrawa juga masih tetap manusia yang banyak mengandung dosa. Para putraku, aja sira nangisi barang kang wis kelakon. Kidungono nasibmu dadi awujud dharma. Amarga pancen mangkono tugase saben manungsa. Sira wong loro golek ana kabungan ing sak njabaning kasengsaranmu. Amarga sak jeroning kasengsaran para manungsa iku ana kabungan kang sejati. Amarga manungsa kaiket dening kamurkan kang nglairake ukumaning tumindak iku. Dumadakan ana swara kang kaprungu dening Wisrawa lan Sukesi. Anakku, sira sakloron ngira menawa amung karo bebudenmu sira bakal nggayuh kabagyan kang abadi kuwi. Nggayuh kasampurnan kang mulya kuwi. Manungsa kakian percaya marang kesombongane, nanging lali menawa kesombongane kang rumangsa iso kanggo nguwasani jagat sak isine kuwi amung sak tetesing eluh tumiba ana ing segara tanpa sabiyantune Gusti kang akarya jagat. Sira mesti sirna layu aneng sakjroning samudra mau. Lan kuwi sing lagi tok sandang dina iki pangucape gaib kang kaprungu dening Wisrawa lan Sukesi. Jadi manusia dua ini Sukesi dan Wisrawa diingatkan bahwasanya carilah kebahagiaan di dalam kesengsaraanmu. Jadi di dalam kesengsaraan seorang manusia yang dilakukan atau dilaksanakan ini ada sebuah kebahagiaan, dan kebahagiaan itu dicari di dalam kesengsaraan itu. Dan Sukesi dan Wisrawa ini hanya paribasa tetesnya eluh yang jatuh ke dalam air lautan. Ini belum apa-apa, belum seberapa dibanding kekuasaan Tuhan yang sangat luar biasa ini. Saya lanjutkan untuk seri yang 50-nya. Sumurupa Ngger, sastra jendra kuwi dudu wedharan budi manungsa kang luhur, nanging panalangsaning ati kang wis ora duwe daya pasrah jiwa raga marang Gusti. Sira ngira kanthi budimu sira bakal mlebukan ing jeroning sastra jendra, kasunyatane malah suwalike. Kanthi atining manungsa bakal ngrasake kabagyan, nanging sira kudune wis ngerti atine manungsa sing ana jeroning awak kuwi sejatine kropos. Budimu bisa mbayangke kaluhuran apa wae, nanging sak keplasing tathik atimu bisa nyemplung ning jurang kanistan.
kaya sing kok alami iki, nalika sira sombong rumangsa bisa nguwasani sastra jendra, sira dihukum amarga sombongmu kuwi. Anakku, swara gaib kang kabrung meneh lan ilang tanpa tilas. Sukesi ora bisa ngucap apa-apa rumangsa duwe dosa kang dialami Sukesi amung pasrah marang Wisrawa lan saklawase urip. Sukesi sigra ngrangkul Wisrawa nangis sesenggrukan kanthi njaluk kawelasaning Gusti kang akarya jagat. Ya, inilah ajaran sastra jendra yang sebenarnya, bahwa dupeh atau sudah merasa bangga dengan dirinya, saya ini sudah bisa menguasai sastra jendra, akhirnya sombong kepada orang lain dan lain sebagainya. Bukan itu maksudnya. Sastra jendra itu adalah pedaran yang budi luhur. Apabila mereka merasa bangga bisa menguasai, itu belum bisa memahami apa itu sastra jendra. Dan itu malah sebaliknya akan menjadikan jurang kesesaraan para manusia-manusia tersebut yang penuh kesombongan, yang penuh kedengkian, yang penuh iri dengki kepada orang lain. Dan inilah selesai untuk seri Ramayana pada cerita sastra jendra Hayuningrat. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Saya hanya menyampaikan, dan narasumber kami juga banyak, mulai dari buku-buku, saya banyak membaca buku, dan narasumber yang lainnya. Terima kasih kepada para senior saya, terutama pada Ki Joko Idan, Joko Hadiwijoyo yang saya hormati, yang selalu membimbing saya, dan kepada Ki Purbaasmoro yang selalu memberi pewarah kepada saya, dan para senior saya. Apabila ada kesalahan, ada kekeliruan, ada kesengajaan dalam hal yang menyampaikan saya keliru, saya mohon maaf. Salam rahayu, sampai ketemu di cerita selanjutnya, dan ini akan melanjutkan ke cerita yang lain. Ikuti tetap video ini, jangan lupa subscribe channel Sanggar Megogon, like, share, dan komen. Salam.